Sallallahu alaihi wasallam.
Berarti mulai teng Wonosobo kapan? Insyaallah Rabu, Gus. Rabu. Banjarnegara. Banjarnegara, Rabu. Rabu. Ngoten niku napa sing dirasani jenengan nggih motivasi wong sata? Wong ada to ke Wonosobo ke Banjarnegara. Harus semangat, Gus. Lah iki sing dadekne yang semangat ngoten niku napa? Kumpul ngene-ngene iki. Dirasani piye ning atine piye ning ati? Adem, Gus. Pokoknya tentram ngoten. Jangan pengusaha, nopo-nopo, bisnisnya apa di rumah? Pengusaha apa? Mebel? Jualan pakan burung, Gus. Kok pakan burung? Ya. Burung sendiri? Lo. Gak bahaya, tak. Emang boleh, Wah, proto. Tambah-tambahan peduren, Gus, kali, Gus, nih, Gus. Kok, oke, ditandur modok, kok, ya? Ini jenang. Wah, enak, wih, jenang. Ciri khas Banjarnegara. Siap. Makasih. Ji, loro,
papat, limo, musafir, dungone mandi, sing sedekah-sedekah. Wah, ini. Jenengan sehat, Gus. Jenengan bawakan demi ngono to, apa? Duren kare, Gus. Duren tak gawakne wineh Lombok, cap kelut. Nggih, Gus. Ya, nang omah ngadur Lombok. Dadi sing pedes gin lengkap kok sak liyane omongane bojo gin iki barang. Iya to. Sama kaos Ringos Audio. Nggih, matur suwun. Nggih. Mugi-mugi lancar, Gus. Napa sih? Nggih, amin. Nggih, Pak Sidul. Bae-bae sing kae baju ijo. Baju ijo sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum wayahe. Pono waalaikumsalam aku jawab apa? Assalamualaikum. Iki ngono ya. Heeh, ya iki jan kaya ngrepe nak awane adem ya. Lah kok wes lho padahal. Nggih, gentenan ya. Ah, digawe santai ngene ya gen ra lempoh. Kudu-kudu selawatan. Heeh. Lah iki wong endi ae to iki kok akeh koyo ngene. Heh. Seneng ngene ya ngene. Salam, Bu. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, dalemnya pundi? Pucu. Kok pucu mriki? Desa ning apa? Pucu. Nggih, pucu. Namine sinten? Suminem. Bu Suminem umure pinten? 50. 50. Langkung swidak. Pom. Sampingin jenengan nggih sepuh nok e ibuke. Nggih. Lho, jenengan mriki kalih sinten? Bu Suminem. Kalih yogane. Garwane ta sik? Garwa, bojo, lanang. Pun mboten enten. Pun mboten enten. Ten griya kalih putrane tok. Nggih. Ya Allah, nggih. Ora pripun? Wah, mboten kiat. Urung mampu kaya awakmu ya. Nek wis terlatih ya kowe. Mare kuping wis kadung ngamoh lho. Kuping iki kadung bobrok. Ben ngaji karo aku karo sodorep ning ngarep. Karo teplekno pisan iki lho. Cacah iku lho kok heeh. Cacah kok kuat ya iki sone sakmene biyane iki. Wong tulus apa gandhe iki karo kuping wong tulus. Ya Allah, jenengan cumpleng, Bu. Bu. Jenengan wau cumpleng. Oh, senang. Kegiatan ini senang. Niki pertama kali nggih, Bu Suminem. Nggih. Oh, pripun rasane ngeten niki? Kumpul alih tiang-tiang niki. Eh, keju. Beh, ngantuk iki tok e. Wis disangoni ngene. Nggih. Nggih, langsung. Wayang sangu langsung bekah. Lah dijak omong ra nyambu. Ji. Loro, telu, papat, limo, beh jono, duwe diwan-diwan kaya Pak Heri ini. Niki kaos Brengos, Mbah. Kenging damel mlampah-mlampah nggih nyapu. Kalih wine Lombok, Mbah Suminem. Nggih, ditandur teng ngarepan nggih. Kenek nggih adang. Nggih.